Direk, koyok ngeniki detik-detik pas petugas kepolisian polres Bangkalan nglakokno no gerubekan Nang salah siji omah warga inisiali R nang daerah socah Bangkalan R dibedek dadi salah siji wong sing nampani barang kasili nyolong komplotan maling bronfit nang Bangkalan Pas nglakoni kegiatan polisi kasil sing telulas 13 unit banfit nang Omair sing kabeh gak gablak surat kendaraane. Kabeh kendaraan iku wis disingetno nang perang-perang ruangan sing ana nduk jero Omair. Polisi langsung ngamono 13 banfit iku kaitigo nang mapores sumanggalan. Jari AKBP Febri Isman Jaya Kapolres Bangkalan Kebongkare Perkoro Iki Mawone Teko Kecekali AM Pelaku Singgawa Melayu Bronvite WE Warga Bangkalan Teko kembangannya petugas tirui nek profit iku digadek no nang salah si warga socah sing inisiali R. Er. Sauntara petugas yang ngiling nang no masyarakat sing rasa kelangan barek ngenal terluas profit iku isomoro langsung nang mapolres semangkalan barek Nggawa bukti surat-surat kendaraan sing sah. Muhammad Sahid, CTV